Terima kasih sudah klik video ini. Terus support channel ini dengan cara like, komen, di subscribe, tombol loncengnya. Saudaraku, terima kasih. Sesek iki tak urus iki. Iya. Susu nang moto elek. Iya. Sing apik Nang dodo. Lah susumu nang moto nek ngemiki anakmu lak ngene, Iya sik iki gak kena ditarik iki. tekan kene. Hubungi yen tak hubungi. Iya. Kene tak hubungi. Ya. Nah, ngene. Iki dawa. Ngene rada tepak ya. Waduh iki nek daleme sapa? Pak sapa, Mang? Walah mulane Pak Jan. Sinten, Pak? Pak Jan. iya. Jan itu janji. Janji nanggap ketoprak nekane Bagio ambek Agus. Iya no. Iya, ketoprake siswa budaya. Sambutane piye, Bang? Waduh, meriah. Wah, monggo Dik Bagio pinarak. Dianggap omahe dhewe ae, gek ngepel-ngepel kono, gek. Kowe yang ngepel. Aku ya terus ngepel. Makme piye prasmanan. Prasmanan, ana soto, ana rawon. Kowe kok di sini-sini kok entek 3 piring piye to, Bang? Ngawur ae, 4 piring. Lah kowe sing terakhir mau ulu apa kok ulu gedek-gedek ini? Tak sisa-sisine pikirku daging dadak laos. Ya kok ulu wae. Ya tak ulu ae wong ususku panuwen kok. Ora iki kajate kuwi sunatan. Iya, utawa tasakuran selapan. Tetakan Tataan utawa tasakuran. Sunatan. Iya. Dhisik iku kok ana sunat kuwi piye to, Pak? Ya ngene jelase. Sunat itu sing pertama Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Terus Iki ilmu tuwek lho tak biacok dasmu. lah ya aku ya ora ngerti tak rungokke ngono. Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam iku oleh dawuh saka Allah supaya sunat disunati dhewe. Kate umure wis 80. Dadi 80 kuwi nembe disunat. Iya, Wong umure wong biyen ya sampe 400 tahun ya. Iya. Lah kuwi carane piye? Lah yang ngene iki pamane ya ditarik sret. Sunate nganggo apa kuwi? Nganggo bendho utawa perkul. Carane disunat dhewe kuwi. Disunat dhewe ngene. Iki landesan, deleh plek, bacok, celeng. Kujal. Kok kaya buntute cecak lho. Nah, kisahe ngono. Majune jaman maju-maju maneh wis ora nganggo bendho, ora nganggo perkul, nganggo gunting utawa nganggo glati. Zaman bapak buyut dhisik. Iya, maju maneh wis awakmu iki nganggo silet utawa nganggo gunting. Iki sok tahun 5007. Tahun 5007. Iya, iki wis ora gawe bendho, ora gawe glati, ora gawe silet. Lah nganggo apa? Diremot. Lah carane piye kuwi? Lho, dolan karo kancane akeh momen sing klambi abang sing sunat sekarek. Tol. Mbok dene liwat. Tol. Biangane silet. Tapi ya pengalaman wong kowe ya neruske profesine bapakmu. Ya iya. Kowe ya tukang sunat. Aku hasilnya ya enek sing kena separuh. Enek sing muges. Kemepeten. Enek sing pucuke tok. Saking wediku aku melayu nang jero kamar mandi. Aku kepoyoh-poyoh aku. Saking wedine ta. Saking wediku aku nguyuh blek lah kok nggonku ya kebacok. Wah, kurang ajar. Kurang hati-hati.
Jati kowe. Iya. Wah, iki kajate Pak Jan iki. Iya. Iki wis dipasang macem-macem lho, Bang. Iya, iki ucapan Toprae awan bengi. Iya. Kamu mengucapkan apa? Umpamane kemantenan ngono piye? Selamat menempuh hidup baru, semoga rukun selalu. Yang ulang tahun. Selamat berulang tahun, semoga panjang umur dan sejahtera. Lah yang sunatan ngene iki. Wah, iki gawekne anyar lho iki. Selamat menikmati potongan baru. Kok iso ngono to? Kan mau ning luncup dadi nyeprokne ngono. Potongan baru. Iya, Bak. Iya. Tamune yo akeh. Tamune akeh. Pak Jan iki termasuk wong sing blater to, Bang. Wah, iya jenenge wong blater iki ora kurang merga. Tamune saiki dipasang terop. Terop. Padha jagong kabeh. Jagong. Ngombe wedang. Wedang. Ngawe kadang nglumpukke sedulur. Kongkon nglumpuk kok nyeseni nek teman apa nek sunatan iki. Lah wedang diwadahi cangkir. Dicancang lan dipikir aja kesusu disosor kuwi panas apa ora. Kowe kok iso ae to bak ngono kuwi? Aku imbuh pokoke. Lah kadang-kadang disuntik ning lepek. Lepek kuwi nek ndelehno epek-epek. Lho, apa tumon dikekno cengel. Oh iya. Kadang-kadang kok diwadahi gelas. Gelas kuwi nek tugel gak kena dilas. Bar ngombe wedang terus rokok. Rokok kuwi moro-moro takok. Rokok moro-moro takok. Endi sing kok Kalimantan rokoke? Lah, mulai katelah rokok. Rokok moro-moro Takok. rokoke Jarum Super. Jarang di rumah suka pergi. Kowe kok iso ae to bak ngono kuwi? Wong ya golek pangan kok Gus ya sak. Sakane ya. Jarum Super. Jarang di rumah suka pergi. Surya. Suka uraan tapi dapat dipercaya. Bentul. Saben-saben ditutul. Tutul nganggo geni? Iya. Bismillah. Wismillah. Wanita itu semua milik laki-laki. Ono lanang rapi lanang. Ardat. Aku rela dinodai asal tidak hamil. Lah kuwi piye to, Pak? Kayak ditutul-tutul niki wa tengene ngono lho. Dadi Tutul geni ta ya ya? ditutul geni rasamu tutul apa kok. Tapi mau ardat. Iya. Minak jinggo. Miring penak jengking monggo. Kuwi maksude apa? Lah wong wis dituku itu hak asasine sing tuku sih. Bah dirokok karo mleding, bah karo jengking kuwi kan ya urusane. Wong pancene wong iki selerae dhewe. Selerae dhewe. Saiki kowe profesimu dadi pelawak. Iya. Bojomu penyanyi dangdut. Ya iya gak tau geger. Ayo enak nyoba kerja bareng, tapi kan wis ora nyanyi to ya. Wis gak nyanyi. Moro tuamu lanang kae mantan ketoprak. Ya. Moro tuamu wedok mantan pesinden. Wah, aku nek gak mulai 15 dino dirangkul ngene iki. Karo menyanyi penyanyi. Iya. Mak, Ngentut to bak kowe, Bak? Hah? Ngentut to kowe? Iri. Iya, tapi mambu kok. Iri lho ki, Bang. Ngene kok. Wis tampeten ae wis. Dirangkul aku. Mas Bagio yang menawan. Penyanyi kok. Oh, manis senyumanmu. Saat-saat perkenalan aku selalu ya ingat senyummu bojoku. Aku ya penyanyi. Iya. Aku ya menyanyi. 5 menit lagi ngek. Kok nganggo ngek-ngek to? Bojoku budak. Dikei bahasa isyarat. Lah kok mara tuwa ya nang mburi omah karo sisik-sisik pring ngene ya. Gethuk asale saka tela
nek wis petuk terus kono dikapakno. Kuwi maratuwa lanang. Maratuwa. Lah kok maratuwa wedok karo nyapu. Piye? Ya kono le sak karepmu nduk. Wong aku ya bar karo pakmu. Kuwi bar ngopo? Bubar sembayang tahajud kon rumah tanggaku ben tentrem kaya rumah tanggane Bapak Janiki. Yen kowe bar salat tahajud, ya. tak kei donga siji iki teko Yai Sepuh. Umpamane apa? Bar salat kuwi ya lebih afdol yen dikir. Tak kei donga siji. Apalno? Aku gak apal lho. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Wis ah? Wis. Eling? Eling. Ya bismillahirrahmanirrahim. Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Lah iya Allahumma. Iya. Inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Oh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamkatin wa nafasin adadama wasi'ahu ilmullah. Lah kuwi aku teko napasin kuwi. Aku wis engko tak catetke, iku tenan bab kuwi kanggo rumah tangga. Catetne iya, catetno. Iya. Tapi kowe ngomong ora tau geger. Iya. Lah winginane kowe padu karo maratamu wedok ngopo? Sing padui sapa? Lah winginane ono. Iku salah paham, Gus. Ceritane piye to, Pak? Aku lak tuku daster abang Kosolo. Kae to? Iya. Terus tak gawa mulih lah kok dinggo bojoku. dinggo sapa? Bojoku. Bojomu apa maratuwamu? Mari ngono digawe maratuwa. Padahal bojomu karo maratuwamu ki bodine padha. Padha. Dedeke ya padha kaya anak kembar ngono. Lah iya. Lah kuwi dinggo maratuwamu. Dinggo maratuwa karek jam 4 esuk aku mulih tanggapan kae. Heeh. Ya ngene iki, ya lho, nyukukne geni ning ngarep pawon ngene iki. Ya tak cebleki ta mbek aku. Ya ini kok wis mateng. Ya mene kok godhog wedang. Apa ya kecebleki bokonge to? Ora trimo ngono tak krowowoki barang. Lah terus piye? Lah bareng ngono ki, lah kok noleh. Bojomu nang sumur leleh ngono. Aku sedina sewengi gak wani mulih aku. Lah ya kisinan kowe. Aku isin. Ngas nyang kali aku ngantuk raup. Lah kok wetengku luwe. Lah mertua pas macak pisan sayu ngono ya. Jam pira kuwi? Ya jam 4 sore. Ya ngene iki, simpangan karo aku. Nek muni ki mayar. Caedan iki. Ah tapi ya tenan wong pancen kowe edan kok. Piye? Ya pancen tenan wong kowe edan. Lah berarti kowe edan ora krasa. Kowe edan. Lah ya iki sing edan wong loro. Lah karo sapa? Lah kowe nek pancene aku ki roh edan. Lah kowe munggah panggung aku mbok celuk, Edan gak wong loro. Ah berarti ya dudu aku tok no. Sapa? Aku ngrawet iki ya edan no. Lah kok iso? Karo ngaku wong edan aku metu kok ditabuhi. Ayo. Iya. Berarti ya gak wong telu tok. Nah, sapa? Bapak sing duwe gawe iki berarti Kowe ngomong apa kowe? Ngomong apa kowe? Berarti wong bijaksana. Roh wong edan mlumpuk dibayari. Wis ora nek kleru le. Ora. Kowe rene iki jane ngopo? Kan golek duit ta? Ya aku golek duit. Lah, Aku golek dulur. dadi kowe rene iku ora golek duit. Aku golek dulur. Sing penting golek dulur. Seduluran. Mergo duit karo dulur ki ya tetep tak botne duit. Ora cocok mbek omonganmu to. Loh, duit ini bukan semata-mata rupiah lho ya. Nah, duit Singkatan. Tulisannya piye? DUIT. Doa, usaha, iman dan takwa. Kowe kok iso ae to, Pak? Oh, alah ya golek pangan lho, Gus, ya sak uni-unine kok ya. Doa, usaha, iman Dan takwa. Lah yen ngono ya kabeh wae padha dijak narkotika. Hei. Iki apa? Psikotropika. Psikotropika. Dudu obat sing terlarang pemerintah maupun agama itu dilarang itu bukan. Apa? Kuwi ya singkatan. Iya ben dirungokne dagelan kene ya. Narkotika. Iya. Negara akan rusak kalau orang-orangnya tidak iman kepada Allah.
Wah, lah ya awakmu haji dadi enek benere nek anu. Lah nek ngono ibu-ibu Waranggono iki kabeh ae dijak narkoba. Lah kuwi sing dilarang. Apa? Lah psikotropika to kuwi. Duduk ya singkatan. Narkoba. Narik kolore bapak. Ya ora? Iya percaya aku. Dikandani kok. Pancen aku iki to, Bab. Iya. Ya, ning siswa budaya iki. Iya. Aku ndeleng waktu ning Dosuman Pati ya. Iya. Pancen apik spektakuler yen main. Mosok Lho tenan kuwi. piye? Perang kuwi sing gontok. Iya. Dia. Lah nggawa pedang. Pedake mencolot. Gak Loh, kok nibane gelungane sinden to, Pak? ya pas gelungan. Ora ya melorot sakilan lah. Heeh. Don sakilan. Perang meneh tumbak. Wah. Wet. Wing. Lho kok mencolot nyeneki wong nonton. Biasanya Mas Widodo iku. Ngeneki dadane wong nonton. Keneki apa? Dadane. Ya pas dodol. Ora ya melorot sakilan lah. Aku iku sore mang apene adus to. Iya. Arep adus ya ademe ram. Godhok ke Bayu, Dik. Bojoku tak jak tampekan. Bojoku juara badminton to. Percaya. Tak cemes wedheng kena udele. Apa ya pas udel? Ya melorot sakilan. Wah, semen cekewang. Blok suarane tok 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 tok. Kok sok muni ta, Pak? Ndek gimbal kumplung. Tok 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 tok. Hebat memang. Iya. Jenenge Bagyo. Iya. Artis pelawak ya penyanyi. Iya. Nah, saiki modele campur sari. Campur sari. Iya toh? Iya. Kan musik pentatonis digabung sama diatonis jadi musik campur sari. Iya. Nah, kowe iso nyanyi. Iya, kecil lho kok ya. Tenan. Iya. Nah, tak umumke to ya. Iya. Kene warga ndi? Warga Sangkrah. Warga Sangkrah. Desa. Oh, gede. Iya. Kecamatan Sumber yang tercinta. Iya. Inilah seorang artis yang sudah terkenal di dunia maupun akhirat. Allahumma. Di dunia musik. Ya iya kok dunia dan akhirat apa? Arep bongko. Dunia musik yang Iya. baru muncul dari kebun binatang. Lihat ada. Kok pun binatang? Yang munculnya tekan di Pak? Ya, kok ngene piringan hitam, Po? Dari Jakarta. Iya. Dari Jakarta. Iya. Walaupun begini saudara masalah show kemana-mana secara diam-diam, dia sering dipanggil ke lain daerah untuk menyanyi. Untuk menyanyi. Tanggal 1 Juli untuk meramaikan Hari Bayangkara, dia dipanggil ke Semarang untuk menyanyi. Untuk menyanyi. Tanggal 2 September. Untuk menyanyi. Cangkemmu mbok meneng sik. Cangkemmu mbok meneng sik. Iya. Aku sing komentar. Iya, iya. Tanggal 2 September dia dipanggil ke Kalimantan Timur untuk menyanyi. Untuk menyanyi. Tanggal 5 Desember yang akan datang, insya Allah dia akan dipanggil Tuhan Yang Maha Esa. Untuk menyanyi. Kok dipanggil Tuhan Yang Maha Esa kok menyanyi? Oh, dipanggil tok ora kok ngono apa-apa. Dipanggil Tuhan Yang Maha Esa. Untuk menyanyi. Biasanya itu kan mati. Nah, iku ayo sing mati, dagelan apa iso mati? Dagelan nggak iso mati. Pelawak itu asasnya surga. Jadi pelawak ku yen mati, Iya, kuwi mesti mlebu swarga. mesti. Ya urung mesti to, Bak. Kan orang masuk surga dan neraka itu ditinjau dari amal perbuatannya selama hidup di dunia. Ah, ya kan. Apa ya mesti nek dagelan kuwi mlebu swarga? Ya wong mari nonton pelawak itu maune karo bojone setru ya boleh. Ora kok. Oh, padu terus ora. Nah, umpamane saiki dipikul kentul nok ngarep kuburan. Nok ngarepe kuburan ana malaikat loro. Ditakoni. Sing mati iki sapa? Agus. Mbok ya kowe. Kok ya aku lah mbok kowe. Lah sing ngopeni awakmu sapa? Kowe. Sing ngopeni kowe sapa? Nek aku mati. Oh
Ya wis, ngalah wae sing waras. Iya ta? Nah, Niki Agus, oh ya wis. Kono surga gang loro. sing Ya. apa? Swarga kok ana gange piye? Lho, sing Mbak mati mbiyen kan pemborong tok. Ya ora? Ya ngono. Dewe-dewe. Dewe-dewe. Lagu apa kowe sing iso nek nyanyi? Apa? Campur sari? Iya. Ayo. Rondo Lagu umpamane kempling. rondo kempling. Rondo kempling. Ndas mundi Mbak Ayu. Ndas mundi. Kopengmu remek apa piye to, Pak? Piye? Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Lah tindak-tindak nek ora nggawa ndas. Ngene utak iki. Kuwi sing ngetren dhisik ya. Iya. Sono maneh kae. Sing njaluk kawin kae apa kae? Oh iya. Ayo apa? Putri panggung. Sing njaluk kawin kok. Iya, Mbok iki. Mbok sing nandur Kuwi lak entik. Mbok aku jaluk disunatne kanggo sapa tole? kanggo nyoba mboke dhewe. Kurang ajar kuwi. Ora entuk. Lembok kualon iki. Masih mbok kuwatet ya ora entuk. Oh ngono. Heeh. Saiki cucak rawa. Cucak rawa. Manuke cucak rawa. Cucak rawa dawa buntute Buntute sing akeh wulune. yen digoyang ser aduh enake. Iku cucak rawa. Iya. Manuke manuk gagak. Ngawur nek iki. Lah kowe kalau seniman kreatif harus bisa spontan. Iki spontanitas no iki. Heeh. Manuk gagak mencok neng tunggak. Ana cewek kok delok lagi macak. Bareng weruh aduh manuk kundangak. Maune kan ngene bareng weruh cewek macak no ngene. Kuwi gagak saiki. Iya. Manuke manuk cipret. Manuk cipret iki apa? Nek carane kene Brenjak Surabaya kuwi ngarani cipret. Oh iya. Ayo. Manuk cipret buntute saipat. Mangane enek suket-suket. Bareng weruh aduh manukku purat. Maune ngene. Manuke manuk tilang. Manuk tilang miber nang Magelang. Mangane jangkrik karo walang. Bareng weruh aduh manukku ilang. Manuke Kok iso langsung ilang? iya. Saya si putri Sinden panggung datang kemari. menurut panggilan Anda. Pak Lurah, Si ketek putih. iku anoman obong. Ayo. Campur-campur. Lah ya Pak Lurah melok ngurusi omah kobong ngono lho kok. Iso ae kowe kuwi. Kowe tak kandhani. Iya. Nek lagu-lagu, Iya, kuwi belajar sing tenanan. umpamane. Lho, kaya kowe keistimewaanmu nyanyi lagu Mandarin. Iya. Ayo ta? Iya. Ayo coba. Saiki bahasane sik. Bahasane. Iya. Aku sing bahasa Mandarin. Aku sing Cara Cina kowe sing memperjemah bahasa Indonesia. iya. 你今霞或者是第一我酒，因果你因果的我爱你。 Artinya, selamat malam, selamat berlibur bersama Ketoprak Siswa Budaya. Aku mencintai kamu. 我以我己，因果你做，因我比你难做，因果你做，我用心执着。
Mulai sore kita udah diguyur makanan dan minuman. Tapi bapak dan ibu panitia masih menyiapkan di belakang, yaitu masakan fuyung he dan capcay. Rupanya banyak sanak famili juga membawa keluarga. Ande Tulan juga membawa keluarga. Tapi maaf, ada adik yang membawa pacar. Karena lampunya terang benderang, jangan sampai cipokan. Bang, aku mau ngawur loh, Bang. Ngawur ya karepmu, aku ya ngawur kok. Kowe mau ya ngawur. Aku ya ngawur Ayo nyanyi lagu Mandarin. Iya. Nah, piye kae? Awakmu rada adoh. Engko ganggu engko. Ora. Oh. Tapi ya lagu Mandarin itu apik to. Iya, ya sesuai dengan yang diprogram, yang diminta. Apalagi vokalmu itu termasuk kayak sejenis vokalnya Jamrut. Iya. Kuwi dhisik nek sing ngajari sapa to Pak Pribat? Cangkemmu gak tau diloloi watu. Jenenge wong kok. Ah ya wis kono. Ganggu aku gak bosok lambemu lho. Karo kancane kok yo ngono. Masih ngono kok. Ambok iya sing semanak ngono. Iya. Oh budal bareng lho kowe. Aku mampir ning Pati. Panjenengan ya kakean cocot kowe iki. Ngono-ngono, tak rungokke. Judulnya apa to Bakae, Bang? Percintaan. Oh, jadi umpamane bahasa Indonesianya percintaan. Di taman itu dilarang orang berpacaran. Namun masih aja yang pacaran. Terus tahu ya suhunya sana sehingga dia jadi arca. Oh ni ma pusing hai. Oh ni ma pusing hai. Semua William hai. Semua William hai. Fuyunia patung si patung si. Semua William semua William tumuruno ono putri kang unggah-unggahi putri ganggu ae Kuwi kan andane lumut. Wah, berarti kupingmu sing remuk. Sik tak. Ora teko ngarep tengah-tengah wae to, Pak. Teko refe wae. Semua William semua William mosok gak Cina. Iya terus. Tumuruno ono putri. Lah, andane lumut kuwi. Ya ta? Panjene sak brebetan kaya iya. Andane lumut. Kok iso? Namanya lagune meh padha. Tapi pancen ya Bak kowe nek nyanyi-nyanyi ngono aku terkesan, Bak. Iya. Kowe iku ya seneng nang binatang. Iya. Ya seneng nyanyi nang seni. Iya. Sembarang kok kowe seneng lho, Bak. Ya aku seneng. Aneh lho wong kaya kowe. Iya. Aku nang nggon kirikmu kok ya apik to, Bak, kok ya pinter tenan to ya. Wah, berarti awakmu mrono no? Tapi nyenane aku nang nggonmu. Iya. Lawang tutupan. Iya. Lah tak cocok ora ana sing ngengake. Kirikmu metu. Iya. Tak takoni, bagian ning ndi? Kok jenggong? Piye? Wah, jan kaya kirek kowe. Wis suara aku yang ngerti. Iya. Oh, bagian ning jero kamar. Ya ora? Iya aku. Iya. Lah terus tak takoni meneh. Lah bojone ning ndi? Heeh. Jenggong meneh. Piye? Wah, jan kaya kirekku tenan. Aku yang ngerti. Piye? Berarti bojomu ya nang jero kamar. Ya ora? Iya. Lah terus tak takoni. Iya. Lah wong loro ning jero kamar ngopo? Iya. Ngene iku ngopo? Aku mangan rujak.
Sambel pedes. Mbok takon lak. Sampai melet-melet ngono. Aku nyang omahmu. Kapan? Awakmu pitik nek ngopeni kaya pitik wong temenan. Kae pitik kae mulai cilik bak kuwi digondol ulung ceblok tak temu. Lah iya kok iso ora tukul lare mlakune ngene iki. Oh, kok Ono kuwi lah wis cak. pitik Agus apa sapa iki. Digondol ulung terus ceblok. Aku kok ya takon. Kepiye? Tak takoni, Abah Agus enek. Terus piye? Lah kok ya pikirku gak iso nyauri, lah kok iso nyauri. Oh. Wah, berarti enak iki. Lah sing wedok nang omah apa ora? Oh. Iya. Terus? Nah ngono. Nang mburi nyapa wong loro. Lah ngene iki. Wo nelek. Nelek kaya bareng lho. Aku ngisis nang mburi ngono lho. Kaya ngene mono-mono lho. Nyapa wi, nyapa aku. Lah mak teletik jadi. Kowe ya sayang anak barang. Iya. Sayang binatang juga lebih utama sayang anak. Anakku wah hebat. Wah, anakku barang to nek sekolah ya moh kalau. Anakmu apa peminum? Kowe apa yang ngerti to, Bak? Ngom- Gawe-gawe kowe. Ngombe nok juwana ngombe minuman keras. Anakku. Anakmu Kowe ngerti? ngerti. Lah ya to, Bak. Anakku kuwi ya anakmu. Iya. Dikandani to, Bak. Ya wis tak tuturi wisan. Piye? Malah ngeneki kenegaraan Lah barang. ya ngono. Iki sapa iki? Agus Agas anake Agus aku. Anakku sapa jenenge? Agas. Kowe kok ngelih jenenge anakku? Lah anakmu lahir ning Hotel Solo kok. Agas anake Agus. Nggih, Om. Lah kok ngombe ngene iki karepmu ya apa? Karepmu piye? Masa depane bangsamu iki piye? Iya. Mongko masa depane bangsamu terletak nok pundakmu. Lah nek awakmu ngombe ini rusak bangsamu piye? Lah kok aku ditawani. Lah ngersakne no pripun, Om? Kowe ditawani. Iya. Lah kowe ya gelem. Ya gak gelem. Ngawur wong tuwek kena ge contoh dadak. Nek nggo contoh. Lah kowe kok mau. Aku ya emoh no jelek aku cek mendem ya. Keadaannya cek mendem dadi nuturi dhek ya sini iki ya. Kowe ku mau mendem to nuturi. Heeh. Iku mengagas seruh apa ora aku ngene. Tapi nek sekolah ya mau kalah. Alah sekolah anakmu iki lho. Bahasa Inggris. Pira? Anakku 7. Anakku iki 9. Edan hebat no, Bak. Bocah telu didom. Walah didom cak telu. Iya. Tapi gambare nulise Nu- apik. Nulis kanggo apa? Kayak spidol, pulpen, potlot gambar. Wajar. Lah terus piye? Nah. Ada keanehan di anakmu? Anakku enak. Piye? Bar tak tetakne iki wis ora. Sunatke? Iya, tak tetakne iki wis ora gelem. Kok nulis gawe pulpen. Lah nganggo apa? Gawe pipise. Lah nulisnya nang ndi? Lho nek lemah. Pamane aku jenengku kan Bagio. Bagyo. Bojoku Tutik. Heeh. Bagio dan Tutik Heeh. ditulis. Tut entek wis. Bagyo dan tut ya ora kena diwaca no. Lah iki Bagio dan Tut tok. Kurang i karo k. Lah untungnya aku jek nang kono. Terus Ya tak tambahi i. piye? Tak tambahi i karo k karo ku. Lah ben dikena diwaca ngene. Si gawe i lho kok ya entek ngono aku. Kowe entek. Entek. Bagyo dan tuti lah kurang k no. Lah untungnya bojoku kok liwat kono. Mulai ke pasar kok liwat kono. Wah, nggawa blonjo ngene. Ngene iki tulisane gerangane mbek anake ngene iki. Ora kena diwaca wong. Apa ini? Kok Bagio dan Tuti piye kene? Kurang K, tambahane K lho. Tambahi K Gus. Berjewos. Sik, Bak, apa ya gak diurup k to, Bak? Ora mbuh juru kok. Kadek bojoku seminggu ora nguyuh. Jadi Bagyo Dan Tutio. Wes. ora tuti. Anakmu sing cilik kae kowe nek ngomong kok ya gak tindulang barang. Iya.
Lah wingi kok kowe kok nesu karo kucing iki ngopo? Alah ya bah. Lah iki nek gak percaya ya sing kagungan kersa utawa sing mirsani kabeh ben menjalankan kuawan. Apa kuwi? Kucing. Heeh, kucing. Aku lak ndulang anakku. Kucing kok gemblibet nek kiwa tengene sikil. Lah kuwi jenenge kucing sing bendoro. Aku gregeten, tak jukukne remason, tak remason silite. Wah ya edan no. Kucing. Lambemu. Sik to, Pak. Wah nek gak percaya ya, Lah kuwi piye dadine? sing mirsani kabeh engko kok nyoba nek teko omah. Dadi kucing kok cekep. Terus silite tak anu remason. Silite lho. Nek gak silite gak anu lho. Loh piye? Dadi silite kucing kuwi Iya ya. Heeh. ayo silit. Ya. Silite tak lewek rem